Kakang Perban, istanipun ingkang ngapusi menika sanes Setyaka ingkang ngapusi menika kula. Dados Setyaka nggadahi pokal damel ingkang kados mekaten menika pancen kula Kaka Prabu ingkang bujukipun Setyaka supados Kaka Prabu sampun ngantos priksa lalampahan Barata Yudha Jaya Binangun. Wah, tutup kabeh dhewe. Sang Baladewa Narpati tuwe narik swara kresna kadang istri satunggil kapisah panggen manipun mila tansah duta wau Sri Narendra kalih Jaji, moko sing tak kegontori no pantar ada wengi kapan pun kakang ki menangi Broto Yudo. Orang kita sepisan, pun kakang jaluk waktu. Aku kepengin ngetokake kaprawiranku ben Baladewa wis tuwa. Kakang Perban, piye? Kakang Perban menika mboten gadai mengsah. Aku mungsuh sak-sake gelem. Loh. Kok mungsuh sak-sake gelem? Kok Prabu menika perang suci. Perang mawi petang kapribaden liripun. Utang pati nyaur pati, utang wirang nyaur wirang. Menika dumados wonten beting Broto Yudha. Sinten ingkang boten kapacak wonten Jitapsara teksipun boten wonten sambungipun kanjeng lampahan Barata Yudha bejo kemayangan. Paduka Kakang Perban menika mboten gadahi mengsah. Ada panjang aku rada duweni mungsuh, peda apa aku duweni kasekten? Peda apa boleh duwe duweni Kadik Dayan? Kaka Prabu Kadik Dayan Paduka sampun kabukti. Rikalane pun negari Mandura wonten nontran-nontran nggih menika Kangsa Dewa. Ingkang medhai sinten? Paduka Kanjeng Kaka Prabu. Surati Mantra sinten ingkang medhai? Kaka Prabu jagat saisinipun sampun ngalembono dumateng Kadik Dayanipun Sang Kakrasana. Rak sampun to Kakang Perban, paduka menika sampun sepuh kantun manekung manungku puja mengesto ni kaliyan putra wayah. Padune kowe wong pinter omong. Wah. Wis aku mungsuhe sapa-sapa gelem. Wis musuhna sapa wae gelem. Mboten ngaten Kakang Perban. Mboten kenging kados mekaten, mangke mindak kesiku. Yo. Ning apa ya pun Kakang ki arep kepengin weruh ngono wae apa ora entuk ya iki. Aku tak weruh. Keblate kridane Broto Yudha iki kaya ngopo? Menika sampun meh telas. Lho, rak ngono. Mbak aku dingengi sithik-sithik. Kakang Perban. Menika Broto Yudha kantun sak kemprangan bebasanipun. Sapa iki? Sing jumeneng dadi senopati. Menika kedahipun Yayi Duryudana. Mung suwe kalian Werkudara menika sampun dadi pasanganipun. Lah kok nganti si Yadi bisa ketemu karo pun Kakang? Ngaturaken kauningan, Yayi Kurupati menika mblenjani janji. Lho, mblenjani janji piye? Yayi Kurupati menika mblenjani janji oncat saking palagan. Dados sinten menika? Yayi Kurupati menika umpetan wonten pundi papan dunungipun dereng cetha. Digoleki Yayi. Dah menawi ngaten kula nayogyani. Monggo Kaka Prabu dipun padosi menawi paduka jeneng Kaka Prabu menika mangke badhe priksa nggih wonten mriku menika. Kekalih-kalihipun rak muridipun Kakang Prabu Baladewa. Duryudana nggih muridipun Kakang Prabu, Werkudara nggih muridipun Kakang Prabu ingreh olah godo. Lah ya kuwi wis aku tak weruh wae, tak nekseni. Aku tak nyawang murid-muridku padha gelut. Tandange Duryudana kaya apa? Tandange Bratasena kaya apa? Loro-loro ngatunggal kuwi muridku ingreh olah godo. Werkudara kuwi biyen rasa, Kurupati biyen prigel. Aku tak weruh janji. Ngaten monggo Kaka Prabu. Namung kanthi pangajap Kaka Prabu nggih purun kangelan madosi Yayi Kurupati. Yo.
Ayo, pun kakang melu bakang upaya nanti. Nanti sesingitan janji Duryudana. Nali saya katrio trias mulo marang risang kati rate kong ateh ratu ratune wong cakra kembang kembang jaya kusuma asih mring kula wah kakang Duryudana to yo yayi pun kakang wis mungkasi nggon kutarak Brata Kudara iya pun kakang darbe pengajap pun kakang kepingin bakal nekseni nggonmu Bandayuda kawan Kurupati. Mane kakang Duryudana ndelik urung ketemu. Yo, apa durung ana sisik melik Werkudara? Wah. Nganti dina iki aku durung entuk katrangan ana ngendi lindelik kakang Kurupati. Ya, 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 ya. Sing muni piyak-piyak iki mau sapa? Kula. Lho, kowe ngerti tembung piyak-piyak apa ora? Nggih ngertos. Pakem kok. Lho, iya. Tekse piye? Piyak-piyak niku ajeng enten dayoh, ajeng enten tamu. Lah dayohe? Lah niki? Oh, dapurmu kuwi. Lho, lah enten apa to? Lah petruk lho kok muni piyak-piyak. Apa nek petruk dudu wayang? Ora kok dadi kowe muni piyak-piyak ki. Lho, dirasa piyak-piyak niku enten tamu. Lho, ya bener. Kuwi eneng dayoh. Ning ra kudu kowe ngerti empan gawa papat. Piyak-piyak kuwi nek eneng kraton, Ratu Siniwaka diadep karo para wadyabala. Lah saka njaba piyak-piyak-piyak ki tekse nyingkir-nyingkir-nyingkir. Ora ketekelu kowe mingset-mingset-mingset arep eneng dayoh. Lah iki ora ning apa kok piyak-piyak. Jadi kula niku men kaya duta agung. Diapur duta agung. Eneng apa? Niki anu. Kula aksa sisik melik. Sisik melik bak perkara apa? Dirasa kula ken madosi napa niku Prabu Kurupati. Kowe wis entuk sisik melik tenan. Pun, mpun. Apa? Gajah. Loh, kok gajah? Sing tak butuhake kuwi Prabu Duryudana. Lho lha nggih. Prabu Duryudana lagi numpak gajah. Iya pancen bener. Gajahe, lho gajahe niku mrabot, beda kali gajah alasan.